tidak bisa. Tidak segampang itu. Orang terima boy. Orang. Orang terima. Musuh sopo boy. Musuh kowe. Orang sini. Pecan gas kok. Dasem keseset. Mampan. Yo. Siram sosi. Ah. Ayo. Ayo. Kakaknya sing Leo. Ayo. Yo. Ada apanya? Ah.
sing gede. Iya. Ini nek mau ora. Pengen balik mula apa piye? Lah iya. Apa? Apa? Bebele bro. Iya. Tak koyo bro ngene lho. Masa ngono? Yo. Ayo ngene. Ngene piye? Ngobrol yo ngobrol. Delok. Kancane dhewe. Kancane dhewe iki lho. Kok kira jelarutan apa? Poro ngawur. Alah opo resa. Gorong-gorong mengkenek. Aja kasih nama iki nang pane sapa? Nek Wadi. Ayo. Ndole Wadi. Ditendok. Joli 35. Bener. Makan kandung. Toprak nyapu. Toprak nyapu. Ini rusuk iki yo josok. Biasa. Salam dari Binjai. Apa jadi sopo kan? Apa jadi sopo kowe? Sopo salam dari Binjai dari sopo kowe? Paulus. Paulus. Ora Paulus iku. Sopo? Iku ning artis Paris Fernandes. Paris Fernandes. Iki Boris Fernandes. Boris. Kan Boris. Boris niki yo. Salam dari Binjai. Salam dari Binjai. Oh, mana ya? Hei! Sawu. Sawe. Yo. As. Yo. Saku.
Tongkat. Tongkat kenop. Nah, polisi gawanane bedil. Iki bedil nek kowe polisi. Bedil. Yo, tangkap kowe. Apa? Ojo di. Usah bedil, usah bedil. Deni, setor. Cocok. Ojo. Bro, pistol sing kena. Kena. Balik ya. Pistol. Saru. Iki kerja orang tua. Cendol. Ayo pistol. Pistol cewek. Ya. Mati. Karo setone mati. Setol. Lah setone ngene kok mati. Kaya mati kok kebangetan. Kebangetan. Kamu iki setol polisi asli kok. Asli. Betul kan. Ora kintangi ya. Urung kental. Wong seton suarane kaya nyeblek nyamuk. Iya. Rasane seton mainan kok. Dar. Sing jol iki aja cangkemen kok. Jol sapa? Jol yang mercon apa-apa. Oh, mercon. Cangkem malah jol. Masih berani bertengkar? Saya pistol. Masih tidak bunyi yo. Terus. Lagi sapa? Bisa masih dijajak kowe. Yo. Lagi sapa? Semua. Tolong nonton. Ini aku. Ngene iki. Santai.
Ojo. Tidak mau menengan aku. Iki lagi. Saiki le. Nek sewu le. Nek sewu. Siapa? Itu siapa?
Dewa Citra ana ing kraton Mojopahit. Yen aku ra juk kali arepku opo kae? Musuhmu ditu sapa-sapa. Aku sing beteki Mojopahit. Kok sesuk tak keco. Ora jenenge waktu sing perintah. Terus ayo mau dipot. Sawan kok. Kitlang wedhus di mga dulo. Lilipah balanku iwa mentah. Liliyu kelalan ku nonton sigayu ayu. Kene sing ngarepamu aku. Yen depan ku bang we bakal tak kebang mati dek aku gue curi. Angkat,